Ngeri. Ulap. Ulap guys, pagere keling-keling. Jas Pak ya. Mas turun, Pak. Alah, alah. Gak pengen. Ora Aku mari mungkin wayahan, Kak. iki ora usah ngenteni suwe-suwe bar langsung ngene. Tapi yo bar kok tekan omah entek iki. Cuma lewat kok. Iya lewat kok. Ayo. Ayo ayo pulang. Ya Bari masak. walah. Nganyari nggih, Pak. Sama ya. Rek. Walah hanya. Mboten digembeki. Gembok. Gembok gak sik, apa tak pasang remote kok. Oh, kali remote. Remote aja iya. Aku jalan-jalan. Tapi kan gini. Potong malam. Kayak udin rai. Aja apa? Kita melok. Aku tuh. Melok lah, aku ini sarangan. Minat. Iya. Udah Mas Ayu? Mosok yo mak yo. Kalau ini Gak ngisor ero. brok gelem. Mengisor Kejati gelem kono turu sak karan-karan iso. Kuncine turu mobil ki iso. Iso. Sing tenang. Sing tenang, sing ndek kono ku tenang. Ya, terima kasih. Ya, ya. Kan kamu pakai konten gila ku lho. Soalnya Ayo review to Mak didelok, didemek, diambung ambune piye? Pager stainless kok sing sedih lu Mbak Mur? larang. Kok sedih lu yo? Lah wong wis kawe dhek enjing ada sedilu piye to, Mak? Mak lah wong iki mangkula terus telepon mangan iki lagi tas mantuk. Apik yo. Ses. Gak opan-opan. Terus stainless. Enggak biru Mbak mau Arifin ora? Kok Mas Arifin kan terus anu apa? Bose kan mboten derek. Tapi terusan sing Mas Eko Mbak, lah anu enak nomor teleponnya bose. Enak nang HP mak ngono terus tak. Kayak nomor teleponnya paling iki transfer ya. Oh lah langsung tak tutup kan. Tutup wis. Apa tak kancing iki? Nutupe mengke sonten mawon. Ora. Kan pitike jek enak nang kene. Pitike ben mlebu rono sik. Sopo? Terokan. Lawange jos. Ono yo lawang tak didoi lawang. Ya. Lawang iki ngono. Golongane kok dirumen Pak. Sak pitik ya cek do mlebu ku yo. Hah? Sing cilik-cilik. Kok dipetno? Sebelah mriko nggih cepitan. Enten kalih malah he. Niki terus Cepitan nika kulon. Kulon ya. Kulon dibuntu leh, Mak. Kulon. Nggih. Yang dibuntu lah. Diobaran kucing. Foto ya kambing. Menyai. Orang nek golongane apa ngene? Yo kak yo. Kak bolong yo, Kak. nggih. Bolong. Mbak, iki lawang ya. Oh. Dari Apik. Mang Reksa. Iya, Mbak. Nang teko. Heeh.
Wis jas iki nek Iya, buka jas. ngene ya. Carane piye, Mak? Nek aku Mak, Iki apa? piye maksudnya? Iki rung dibolongi. Iya. Bolongi wis enak kok ngene. Oh, dicepatno. Yo, engko nek nandur bayam ben gak bakal titik. Iya lah, kok tur piye wae ditembok nang dipager iki kayak mawang ya. Kayak ngene ya. Engko nek denger bolong ayo. Oh, awan dibuka. Jajal aku tak piye carane? Iki rung dikek bolongan. Maksudnya jajal buka ngono lho, Mak. Ngono nek aku nek lewat nekane ngaji kok kotak-kotak kok ora iso. Ndek iki lekmu, yo sik kongkon lekmu tak iki. Iki lho, Mbak. Iki kan ora dikek bolongan, Iya. Mbak. Kali wong. Mbah. Engko terus mbok buka ngene kok kene. Pokoke dicepatno ngene. Heeh. Ditokno ngene dilebokno ngene ya. Iya. Nah terus kae Nek iku gampang. Ngisor engko rogo-rogo kok ngisor kok kene kok. Kena Mbak rogo-rogo ngene kok. rogo-rogo dil. Mbak Sumil kon rogo-rogo. Rogo-rogo. Ki anu preksa piye? Ngene. Em? Iya, biasa Mbak. Ya, jare karo Mbah Japek, aku jare makmur. Iya, jabrik yo. Aku preksa mesisan Mak timbang padane budal bareng. Iya. Batu ginjale wis rondok anu luntur, Mbak. Iya, entar yo diobat Mama kudune yo. Luntur rondokan wis rondok wis karek Kok ning rono parake ya Mak nek preksa. Ning kene gak iso. necepu kon dikongkon apa operasi. Lah, aku ora tak gawa rono terus tak balekno nggone Pak Ubed. Ki mau didelok wis. Ngono Mbak cilik-cilik jarine. Kate yo Ancur. Iya. Kok karek neken ae Ngene apa ngombene. diobati tak yo. Ayo, wis hancur karek cilik-cilik. Ndek inanen 0,7 tapi ki gak wis hancur ngono. Maksudnya karek cilik-cilik ngono. Heeh. Iki ditambahi apa wong e? Dilanjeng. Lombok, Mbak, kowe. Nek menawa urip Wis nek pagere aman ya Mak wong. iya, Ambulan dikokoki anu yo ora. pitik. Karek delok ki kok. Kayak malah buntu kayak buntu. Mau kok gak kon bolongi misan ya, Pak? Lek iki dibolongi nek sing ora dibolongi. Iya, jadi anu. Kok mesti kok kleru ki kowe iki selalu komplain ora tau. Omongane ro dirungokno wis ngejak geger. Hei, kok Jajal aku ora pikiranku sing apa? dibolongi apane? Ora ki ora pikiranku apa? Lah ya ora apa ora? Lah ya kek aku jelasno rong barang kek kowe wis bingung meni ngono. Lah kok yo sampe wis bas dadi. Komplain sing dibolongi sing ora piye maksudnya. Bolongi isor piye to? Lah piye? Banyune kok nyambung. Lewat pemetisan iki kak aku mesti atau pas bener gak tahu komplain. Komplain gak bener. Mending nek tak omong tak ceklek ngono engko rak meneng. Sing sabar. Engko nek tak ceklek ngono ndekne glimpungan. Wong aku rung cerita rung bar lho ndek iki iso muni ngono. Cek kalau cek gerumah. Lapek ngono komplain. Ora ya. Wis tak dudono ayo. Rene. Tak dudono ayo. Rene. Wis. Ma, ayo. Rene kok kene kowe kene utane makmu ya ora disopeng. Masih pateni. Tak dudono. Ayo. Tak dudono. Aku iki urung ngomong urung jelas. Iki lho. Piye? Iki lho dibolongi. Oh, berarti dikuncing ngisor tok ngene apa sama. Wong parane diaprak ora kena. Lah kok ora omong anu karo bar. Lah ya omong apa ono set parane diaprak. Piki karo bolongi piye? Jenenge ngono. Oh, saiki mending ngono ya. Bolongi. Lah ya apa? Pak aku kono lurung dibolongi. Muni ngene kok dene wis ngono. Wis pol iki kok didukane kaya apa. Wis betal sithik. Alah gak. Saiki kok muni ngono anggo dibetel. Tosah. Kok komet ah omongan roda. Omongan roda kok wis nyangkal. Oh iya tunggale. Aku enak melayu-melayu mah dipateni. Tak kira mak tukaran tenan iki mak aku wedi mak. Oh enak wong melayu-melayu kok malah ora di syuting. Syuting sithik mau.
Kene mlayu-mlayu koyo India jare malah Tak dipateni. kira mae tukaran tenan. Tukaran tenan ora apa-apa. Ora apa-apa, yo tenan. Iya. Nek mae saiki tukaran tak syuting nggih. Ayo. Yo nggih. Apa gane tukaran Dek? Syuting Dek leren kok pateni. Wis gigi kok gigi kok ngene. Oh. Wong Dek nih kok wong dikandani aku urung ngomong urung bar. Kok wis lho Pak, aku ki ape mau Pak sing kono iki nek bolongane urung ngono lho urung bar. Ya Allah, nek mun Jonegoro mau ki ya perkara dhuwit. Dhuwit entek karek iki. Wis to Pak, kok dhuwit tak jalukno Arifin kok ora dikirim. Ya Allah ya Robbi. Ayo ndang mulih, ayo ndang mulih. Ape nang anakno Rafai bingung. Ora ngonokno ndekne, perkara ndekne Rapa. Iya ndekne wis entuk tombo wis Rapa ra dipikir. Rapai kuping iku lho kaken bolot ku lho. Karek iki bolongan, iki regete, iki karek sak blenik ngene lho. Sak idik tok. Kan ngono. Ngono. Ngono iki kupinge ngrano. Ndek esuk iki mah. Ngono aku iki dadi iki pikiran ngono lho. Lagi mau terus terus ngono. Mau yo mau pasane dinek disuntik lho gowedi. Wanune ditokno wedi. Pasan wis disuntik terus dipegang-pegang nang ngene. Oh enggak, iki enggak disuntik. Terus disemprot pros. Walah. Perul. Kok lupur lapindo wedi. Terus neh disemprot brul mak pindo tok, Guys. Pindo ya, Mel? Pindo tok lho. Wah. Langsung ambrol lupur lapindone. Ya Allah, ya Allah. Masa omah kok lakon kok dhewe-dhewe. Cocok lakon iki, coke lakon iki. Lakone kok kaya malin kondang. Aduh, ya Allah. Iku digawe apa? Tapi sapi ya, Mel. Terus ya. Jadi teko-teko teko ngisor ya, pitike cek-cek mlebu. Kok nambahin ya? Bukan terus. Pitik mosok sakmono saged. Mboten. Gak sah. Terus Wis. Kon apik ngono. Timbang ngono iku kok stainless lah. Koyo nggon peceren kok stainless. Tapi kok kaca enten sing komen. Piye? Pagere kok beda komen, Guys. Aku delok. Piye? Pagere karo lawange kok beda lho. Ya ancen beda, mak Gane rontok miring ya kok lah kok ngelawang ngono kok koyo stainless kok koyo ape niku. Pendopo. Stainless kok ora arang Wis nek ngono ketok padang ya nggih ngingeti kaya ratan-ratan. Ape tak stainless kabeh kok walah bayan triliunan duit. amin. Kecuali nek ngene lho di lupamane lingkungane wong elit kabeh ngono lho wae ombo gak apa-apa. Lah wong iki lingkungane tletong. Ora apa-apa saene. Diubengi tletong kok kon nganggo stainless. Ya Allah goeman. Wah, Allah. Lawange ngono wis kondang alangka. Kok tak remote Pagere kok kadohan ya wis ketok kondang. Lah lincip-lincip ngene. Bahaya nih tenan kok. Dil. Engko Pripun? pitike rokan. rokan. Cep langsung mate. Iku ki ranjau. Pitike rokan. Trike. Iya. Kok dadi nek Cep ngono langsung lah mati. Jupuk. Kok nek sing mateni aku kan dosa. Nek sing mateni apa jeneng paken kan. Ngomong wih. Celep bongkok barang. Tak komet aku. Ya Allah, tekan ono, Guys. Wis ora dhisik. Kok ditutup napa ngono, Guys? Ya ngono mau tambo niki ya tambo kesisan. Maksud iki tambo niki tambo periksakno Pak. Mergo nunggu kene mau. Dikongkon operasi ngono, Guys. Bareng ngono yuk dokter iki ngene, nanti operasi di mana di Surabaya di Blora ada, di Jonegoro ada. Dokter siapa lagi nih ngarane? Parda. Siapa dokter siapa ini?
dokter kene lho, dokter KU. Heeh. Jabar sapa lah? Alah, Mbah Firza, Mbah lali gitu. Apa di laser tembak lah terus kuwi kan wektune wis apa jeneng wis entek to tanggal 3 Dek ini. Dokter Wahono. Dokter saiki kekinian nih jenenge Ami iki dokter Wahono. Kowe iki omel kok Halo dokter seger. apa waras Dokter Raci. beraji. Lho, maksud ini apa mangan daging. Asam. Lah kuwi pe kon laser, berhubung kon laser aku terus tak balekno nggone Pak Upet. Pak Upet ge enek mau dokter. Mbah dokter sapa yang jenenge? Memang semlebu. Dokter mbah sapa mau. Terus dijelasno nek batune sudah agak hancur kan ya piye Mel cilik-cilik ngono ya Mel. Nggih. Kok ono sing gedhi maksude kan ndek ngenane 1 ger, 1 0,7 1 tok iku resik. Bareng iku wis entuk obat, Pak Am yo terus ngobati kan. Pak Am kan yo ngobati. Pak Am yo ngobati batu apa nek arek apa? Yo obat konggone anu bereng kuwi kok konggone sapa ku lho. Mboten sing cepu niki. Kuwi yo wis entek. Terus obat konggone kuwi lho apa lah. Sing komedian ku sapa? Lho, kula mboten ngertosi mae. Kuwi yo sing kulot talot kulot candel kulot Pak kulot ya diombe terus apa apa iki kecing bat apa Kecing mak. Kencing manis kuwi lho godhong kumis kucing karo kuwi ya diombe yo kono wis pecah guys. Iku jarene dokter iki bakal iso ilang nek bapak nek pake iku angger isuk iku olahraga mbok jogging mbok lompat-lompat tok man koyo dinggo aktivitas isuk. Heeh, nek tekanan yo malah lompat-lompat jogging nonton iku. Kali make sisan ben ngono. Nek make gak oleh panas-panasan, guys. Panas yo Gak oleh. Nek panas sih panas. gak oleh. Nek make kena panas gak oleh mah. Tapi nek panas isuk ngono ki gak apa-apa. Nek panas iki gak oleh. Panase ngene iki lho, engko terus gini iki mrangah-mangah. Dicoba. Ora apa-apa kuwi mok tinggo anu tok kok. Terus obatnya mau ditambahin bisa. Ben koplo-koplo obat wae. Piro mau? Piro obat tok Nebus. Aku nebusi mau walah entek piro ae iki mak yo mak dhewe. aku tok kuwi ya kan. Urung priksane dhewe. Bayar doktere dhewe. Obatnya ping pindho yo. Ngono ge enek kene. Ning apotek dhewe-dhewe dik mau, Mbak. Iling ora? Malah sing nek sing Rafa malah murah. 100 piro ngono mau. Tapi kan Rafa gene obate, guys. Rafa mau di sembur kuping. Iya men. Cara rasane Oh tak mbok semburno mel kok Nggih, kula mau pengen teng psikolog mau le. Psikiatri. Iya. Ben didelok iki. Dene stres iki mikir apa ngono. rodok menceng apa Ngomah apa piye ngono ya. tapi murah kok Mel. Tapi sing antri aki ngono ngopo ya Mel iki ketoke. Nek jiwa niku mboten murah, Mak. Jiwa niku larang. Jutaan mae. Nggih. Lah kok ndak waki sing antri. Lah wong saiki wong kakean sakit jiwa. Sing berarti gak kupingnya gak kesedop budek ya mau. Mboten wong mae teko ning guri iki mak wis mlebu dhisik. Nek jenegoro ki sing kuping budek ora patok eneng. THT, guys. Heeh, ki eneng. Sing loro. Bar aku terus Rafa. Kok Kok sedih lu bener Padahal mah. iki rumah sakitnya bek ya, Mak. Rumah sakit wol. Pok full. Loro apa ae ngono ya Allah Gusti. Banyakan loro gula mak iki mau. Kontrol wonten iku le. Heeh. Walah. Seandainya nek rumah sakit terus koyo apa yo dukun. Sembur ngono. Dukun langsung laris yo. Langsung. Saiki dukun omongan sithik ngono ae. Bisa mau menyembuhkan penyakit iki langsung diparani. Obatnya mak kabeh, Mbak. Obat ku kabeh. Obatnya mak kabeh. Ngene Pak berarti kari. Lho. Ora ro Pak dhewe le.
arep buya. Dik mau ya ngono. Dik mau ya ngono. Balik neh. Ndek mau balik neh. Balik neh. Lah ndekmu di obat endi iki ngono. Wes kan digawa ndekne yo lah. Gitu. Karena jeng didadekno setunggal. Wong kuwi waduh ya Allah paring ngono. Usus kudu wo tenan kok sabar. Mae terus Dik mau piye? Mae nek autoimun jare dokter mboten stres nggih. Ora stres piye? Akeh strese iki. Gendang mari, gak Gak ono iso, stres. aku iki gak iso Gak bukan ora stres, Mbak. stres gak iso. Muga bar iki mari, bar iki engko mari genten iki, engko bar iki genten mikir iki, bar iki genten mikir iki kok kon mari iki saka atine dhewe tak losno. Kadang ora iso aku ngelosno ora iso kok gentan-genten. Pikiran nggih, Mak. Tetep pikiran kok gentan-genten kok bar iki krungune kok bar iki. Bar kene krungu iki neh ya Allah. Paling ono duit Paling duit teh. Amin. Wes Mak istirahat. Iki sampai luhur dhisik. Wes cukup ya durasi ini. Sing penting seger waras. Dina sekarang Kau ini, udah mbok anu dari pemirsa. Padahal aku iki Rangkepan, guys. Mak ini rangkepan. Mak ini mau gue biki ya? Heeh. jane yang aku kathok iki karo gak aku kathok gak penak. Sing penting seger waras nggih dono sengkalane. Cedak rezekine dono braine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.